Islamiddin. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli wa zidna ilman nafi'ah. Allahumma akrimna binuril fahmi wa akhrijna min dhulumatil wahmi wa anshur 'alaina min khawazin rahmatik bi rahmatika arhamar rahimin. Wa ba'du faqad qala al-musannifu rahimahullah wa nafa'ana bihi wa bi ulumi fid darin amin. Far'un ay hadza far'un utawi iki kono cabang. Ya takhayyaru kena milih sapa wong to halif wong sing sumpah. Fi kafaratil yamini ing dalem kafare sumpah kena milih baina idki raqabatin ing dalem antarane merdekakno budak. Kamilatin kang sempurna, mukminatin kang mukmin, bila aibin kelan tanpa cacat. Yukhillu kang nacatake apa aib bil amali kelawan pekerjaan awil kasbi utawa pekerjaan. Walau nahwa ghaibin senajan sepadane budak kang ghaib. Ulimat kang dingerteni apa hayatuhu uripe ghaib. Au it'ami asyrati masakina utawa ngekei mangan 10 pira-pira wong miskin. Kullu miskinin utai saben-saben wong miskin siji muddu habbin. Likulli miskinin apa kullu miskinin? Muddu habbin iku dikai sakmude wiji min ghalibiku til baladi saking kaprae makanan pokoke negara. Au kiswatihim utawa maringi pakaiane asroti masakin. Bima klan perkara yusamma kang diarepema kiswatan ing kiswah pira-pira pakaian. Kakomisin iku kaya komis klambi kurung au izarin utawa sarung au miknaatin utawa miknaah. Miknaah niki saged makna napa? Kerudung tutup kepala. Au mindilin utawa sapu tangan. Yukhmalu kang digawa apa mindil fil yadi ing dalem tangan awil kummi utawa kum niki napa jenenge niki lengene klambi. La khufun ora komujah. Dadi wong nek sumpah terus melanggar, wong sing melanggar napa? Sumpah niku kudu mbayar kafarah. Sumpah misalkan wallahi umpama wong kondo ngono wallahi sesuk aku ape poso. Dan ora poso berarti nglanggar sumpah. Nglanggar sumpah niku kudu bayar kafarah. Bayar kafarah, kafare sumpah niku boleh milih pertamane antara 3 hal. Antara merdekakno budak sing sempurna, mukmin tanpa cacat yang mengganggu pekerjaan. Meskipun budak sing ghaib tapi jelas-jelas masih hidup. Atau pilihan kedua ngekei saiki wis ora ana budak, nggih mboten enten budak mun mboten enten. Atau memberi makan 10 orang miskin, masing-masing orang miskin diberi makanan pokok 1 mud. 1 mud gampangane mang ketepe 7 on. Berarti wong 10 pinten? 70 on. 70 on berarti pinten? 7 kilo. Yo gampane ngekei 7 kilo beras dindumna wong miskin 10. Saniki kan budak mun mboten enten. Atau memberi pakaian kepada 10 orang miskin yang disebut pakaian. Yes, mbuh klambi, mbuh ketu, mbuh sarung, bahkan memberi sapu tangan.
Nokokno kethu wong 10 atau sarung. Atau nokokno klambi. Nah niki boleh memilih antara 3, memerdekakan budak atau memberi makan 10 orang miskin atau memberi pakaian kepada 10 orang miskin. Nek wis gak iso di antara 3, sing jelas saiki nek budak wis gak ono. Jadi pilihannya antara napa? Memberi makan atau pakaian kepada 10 orang miskin. Nek pakaian nek napa? Nek makanan misalkan beras itu 1 orang 1 mud. 1 mud itu mantepe gamane napa? 7 on. Nah, 7 on. Nek misalkan wis ora duwe dhuwit ya, nggo tuku pakaian utawa nggo tuku napa? Beras. Sing terakhir fain ajaza mongko lamun apes sapa wong anis salasati saking perkara 3 mau, merdekano budak ora mampu. Ngekei mangan ya ora kelar, pemenen kono pakaian misalkan gak kelar, lazimahu mongko wajibhu ing wong apa saumu salasati ayamin poso 3 dina. Dadi wis gak iso ngekei mangan 10 wong miskin, ora iso kono pakaian, maka ganti puasa 3 hari sebagai kafaratul yamin, kafare wong nerjang sumpah. Lah 3 dina iki apa kudu terus-menerus apa ora? Niki teng mriki keterangane wala yajibu lan ora wajib apa tatabuha nuli-nuline salah satu ayam. Khilafan halin nulayani likasirina marang pira-pira ulama akeh. Dadi ora wajib terus-menerus. Dadi momo sedina poso sleren kok poso neh, leren, poso neh. Sing penting poso 3 dina. Tapi beberapa banyak ulama mengatakan harus tatabu. Harus tatabu niku ya napa niki berturut-turut. Jadi umpama 2 dina kok terus mokak ya kudu mek jineh. Mek jineh. Lah nek kepengin khurus minal khilaf, metu sangka khilafe ulama ya dilakukan 3 hari secara berturut-turut. Artinya kabeh ulama ngarin apa? Sah. Sebab niku sing ngarani ora kudu urut mergo dhewe ayat iku mung mutlak. Famal lam yajid fasya musalasati ayamin. Wae poso 3 dina. Poso 3 dina anggar 3 dina ora kudu terus menerus. Tapi ana siji qiraah ana keterangan mutatabiat. Nah niki. Niku kafare napa? Kafare sumpah. Jadi ora kok anggar sumpah terus nerjang bebas niku mboten ya ana kafaroe, ana kafare panglebure niku wau. Jadi pertama boleh milih di antara 3. Pertama boleh milih di antara 3, memerdekakan budak wis gak ono. Berarti tinggal katalah 2 antara memberi makan 10 orang miskin, 1 miskin diberi 7 diberi napa 1 mud, ya, sak mud, katalah teng mriki sak mude beras. Nek zakat kan 4 mud. 4 mud terus 2,5 kilo berarti 6 on lebih. 6 on lebih. Mergo nek 6 ping 4 kan nembe pinten niku? 24. Nah itu. Bahkan dia mengatakan 7. Nah, sehingga nek mantepe ya 7. Utawa napa nek gak ngekeki mangan ngekeki 10 pakaian 10 wong miskin, tukono kethu 10 dindumna wong miskin-miskin, terus sarung apa baju ngono. Terserah. Tukono kathok ta apa no pakaian. Duwite akeh kok. Mergo dene medhit ngirit, wah tak poso wae ora kena. Sebab poso niku sudah pilihan terakhir. Kalau sudah tidak mampu memberikan makan wau atau tidak bisa membelikan pakaian baru beralih kepada puasa. Jadi mulane tembunge poso fa'in ajaza anis salasan. Wis nembe lazimahu saumu salasati ayamin. Dadi nek ndek dhuwit ora kena. Wong ndek dhuwit terus aku tak poso wae. Mergo wegah ngetokno beras utawa wegah ngetuku napa? Pakaian mboten angsal. Sebab puasa babun fil itaki utawa bab fil itaki kang tetep ing dalam nerangno merdekakno budak.
Niki bab terakhir teng Fathul Muin nggih. Didekek terakhir mergo pengarang kitab niki mualif niki berharap muga-muga dimerdekakno sangka geni neraka. Niki terkait dengan perbudakan. Jadi perbudakan itu sekawit zaman kuno-kuno. Jadi perbudakan itu bukan produk Islam, sudah ada sejak zaman dahulu kala. Bahkan Nabi Ibrahim alaihissalam garwa sing kedua Siti Hajar itu ya budak maune. Budake Siti Saroh garwa pertama mergo gandhe putra diparinga teng Said Nabi Ibrahim sing akhirnya nglahirno sinten Nabi Ismail alaihissalam. Nabi Ismail lahir umur sekitar 13-14 remaja. Siti Saroh nembe kagungan putra Nabi Ishak. Jadi wis kuno-kuno Nabi Sulaiman nggih, jadi perbudakan itu ada di setiap zaman, setiap bangsa, setiap peradaban, setiap negara. Kawit rumiyin. Justru Islam niku datang memperlakukan budak sebaik-baiknya. Jadi Islam itu ora angger wong didadekno budak, enggak. Melalui perang yang legal, tawanan dari kafir musuh niku sing ditawan nanti kebijakan iman sebagainya diantara jadikan apa? Budak. Dan bukti Islam niku napa mencintai kemerdekaan setiap kali nggih ada seperti kafaroh, baik kafaroh sumpah wau sing nembe diterangno, kafaroh dhihar itu diantaranya juga memerdekakan budak. Terus cara memperlakukan budak niku dalam Islam itu sangat betul-betul memanusiakan manusia, ora kena dibebani pekerjaan yang terlalu berat, harus diperlakukan sebaik-baiknya. Teng Indonesia ngiri ini ya banyak perbudakan zaman rojo-rojo. Nah, malah ngeri nek biyen nggih, zaman di Amerika teng pundi kemawon. Modele kan wong utang ora iso nyaur terus menyerahkan diri untuk jadikan budak. Jadi bekerjakan secara paksa. Ngoten niku. Utang ora iso nyaur. Terus menyerahkan diri wis didadekno apa? Budak. Orang ngono ya anake sing wedok sing ayu mbok apa ngono diserahno. Sampai ning Indonesia perbudakan itu ya nggih bukan budak sebenarnya tapi diperbudak. Zaman londo VOC. Napa jenenge niku? Kerja paksa ngoten niku. Zaman Jepang napa Romusa. Dan itu juga semacam perbudakan. Islam justru menghormati. Jadi oma malakat aimanukum niku budak harus diperlakukan secara sebaik-baiknya sebagai apa iku? Jangankan budak masih kebo sapi ku Islam juga mengatur harus diberi waktu untuk istirahat, diberi makan yang cukup, tidak boleh diberi beban pekerjaan yang melebihi kapasitas kemampuan. Wa utaitak iku izalatur riki ngilangno sifat budak. Anil adami saking menungso. Wal aslu tai dalil fihi ing dalem itak iku qauluhu de Allah taala halimul saballah fakku raqabah. Maknanya apa? Mecat perbudakan atau mecat budak atau merdekakno budak. Di antara napa ibadah yang luar biasa dalam Islam adalah iktaqur raqabah, memerdekakan budak. Wa khabarus sahihaini lan hadis sahih loro, sahih Bukhari dan sahih Muslim, anna usatane Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam iku kala sapa Kanjeng Nabi, man a'taqa raqabatan, man utai sapa iku merdekakno sapa man raqabatan ing budak. Mukminatan kang mukmin, nek raqabah aslimanane gulu. Mane gulu. Jadi
seakan-akan budak itu dibelenggu lehernya. Ngedakun cara bahasa Arab abdun ya budak, rokikun ya budak, nggih. Nek wedok napa amat, amatun amat. Ataka raqabatan mukminatan. Mulane wong ning Jawa teng pundi nek kapan merendah niku ya jenenge kawula. Duwe sapa iku? Kagungan kawula. Kawula niku ya abdu nek cara Sunda malah abdi. Bahasa Arab abdi. Kula niku apa ya? Iya sanga kawula niku. Kawula ya. Faku raqabah. Wa khabar sahih annahu sallallahu alaihi wasallam qala man ata qarbatan mukminatan ka mukmin wa fi riwayatin ing dalam riwayat lan iku riwayat imro'an musliman utai dawa imro'an musliman. Dadi ana riwayat man ata qarbatan mukminatan atau man atako imro'an ing awaan musliman kang muslim atako mongko merdekaaken sapa Allah Gusti Allah bikuli udwin kelawan saben-saben anggota minha saking raqabah udwan ing anggota min a'dhai saking pira-pira anggotane man minan nari saking neraka. Dadi sapa wong merdekakno budak mukmin maka Allah memerdekakan dengan setiap organ tubuh dari budak itu satu organ tubuh dari organ tubuhnya yang memerdekakan minan nari. Wis pokoke gamane wong merdekakno budak iku dimerdekakno awake saka geni neraka hatal farja bil farji sehingga farji bil farji kan farji wa itqu dzakari utawi mun hadise namun dugi hatal farja bil farji disebut mergo iki sing akeh dosane biasane ngono wa itqu dzakari utawi merdekakno budak sing lanang afdhol iku utama. Kita tahu bahwa nggih di era jahiliyah termasuk nopo riwayat Abu Lahab diringankan siksanya ya karena memerdekakan budaknya yang bernama Swebah Aslamiyah ketika memberi kabar bahwa sinten Kanjeng Nabi dilahirkan. Tentunya saat itu ya Muhammad putrane sinten Abdullah. Nah, itu Bilal sendiri juga ketika awal Islam ketika disisa yang memerdekakan sinten Sayyidina Abu Bakar. Jadi kunone kuno, jadi bukan produk Islam, kunone kuno. Malah Islam itu sangat memotivasi orang Islam untuk memerdekakan budak. Wa itqu dzakir afdal wa ruwiya lan riwayatno pa an Abdurrahman ibn Auf satemene sahabat Abdurrahman bin Auf radhiyallahu anhu iku ataka merdekakno sapa sahabat Abdurrahman bin Auf salasina alfana samatin ing 30.000 budak aerokobase budak. Jadi sahabat Abdurrahman bin Auf memerdekakan budak jumlahnya 30.000. Iku nek dihitung sitok 5 yuta wae regane iku 150 miliar. Pancen sugih. Dadi nek ndelok sedekah apa ya? Riwayat sahabat-sahabat itu seru-seru, seru-seru cara sedekah ekstrim luar biasa. Jadi merdekano budak jumlahnya 30.000. 30.000 nek dihitung bareng cara rego 5 yuta wae kan sudah berapa itu? 150 miliar. Tuh, iku ini umpama dihitung 55 juta. Padahal cara regane kan luwih sangka iku. Ini Abdurrahman bin Auf nggih. Kanjeng Nabi piyambak pernah merdekakan budak jumlah 63 sehitungan usianya Kanjeng Nabi. Ketika haji wada juga menyembelih 63 onta. Jadi seru-seru, pokoknya apa ya? Sodakoe atau perjuangannya para sahabat itu luar biasa karena memang ya di hatinya semuanya untuk fisabilillah. Harta itu untuk fisabilillah, jadi tidak untuk memperkaya diri. 30.000 budak. Bahkan ada riwayat satu hari memerdekakan 8.000. 8.000 walau ping papat apa 5 ping 8 40 sudah 40 miliar. Nanti kita kira-kira
ping 5 ping 8 kan pinten 40 miliar satu hari. Bukan apa-apanya orang-orang sekarang niku. Wa khatamna lan ngatami ingsun, nutup ingsun utawa mungkasi ingsun kal ashabi padane pira kaya pira-pira ashabus Syafi'i. Bibabil itki kelawan bab merdekano budak tafaulan krono tafaul. Jadi saya menutup kitab ini, kitab Fathul Mu'in, dengan bab itak memerdekakan budak mergo tafaul. Tafaul iku ngarep-arep ketularan bagus ya. Jadi apa? Tafaul. Nah, jadi harapane muga-muga dimerdekakno sangka neraka. Jadi pertama kitab ini dibuka bahas tentang ibadah. Terakhir ditutup dengan bab itak. Itak memerdekakan budak yang merupakan afdalul kurubat. Afdalul kurubat itu berarti apa? Kurbah ibadah mendekatkan diri yang paling utama. Dan ini bentuknya sosial. Nek salat kita kepada Allah, katakanlah hablum minallah. Nek itak ini hubungannya kepada manusia. Jadi ibadah kepada Allah yang melalui jalur sosial. Jalur apa? Sosial berupa membebaskan budak dari sifat budaknya atau memerdekakan budak. Wala tafaulan sahha sah apa itku mutlaqi tasarrufin. Apa tapi nggih sekarang sudah enggak ada, dalam arti semua negara sudah melarang yang namanya perbudakan. Jadi sudah tidak ada perbudakan di muka bumi. Tapi kelakuan memperbudak orang masih banyak. Termasuk perdagangan manusia ini lah berarti menganggap manusia sebagai budak. Kan di mana-mana meskipun itu ilegal ya, kan akeh menjual belikan bayi dan seterusnya itu. Namanya apa itu? Traffic opo, mbah niku. Ini termasuk kejahatan ya, bentuk kejahatan dan itu tentunya tidak sesuai dengan HAM. Sokhasah jual beli manusia masih ada secara selundupan atau secara ilegal. Itu ya bentuk namanya memperlakukan manusia seperti apa? Budak. Tapi undang-undang resmi semua negara sudah menutup yang namanya perbudakan. Sekarang abad pinten niku lah, abad 18 pinten niku. Sokhasa opo itkumut. Jadi sebab perbudakannya awal itu ya ringan. Jadi karena mungkin manusia butuh makan, butuh minum dan sebagainya. Karena kan butuh kerja. Sehingga kadang-kadang orang yang kuat, awalnya orang kuat, yang kuat itu memperlakukan yang lemah, dipernah budak. Terus dulu niku kan di era awal tuh menungso bu mangan caranya bu berburu bu apa terus beralih kepada pertanian, sehingga untuk mengerjakan lahan pertanian butuh orang banyak. Butuh orang banyak ini orang-orang yang kuat memperbudak orang-orang yang lemah untuk mempekerjakan lahan yang luas niku. Sokhasa apa itku mutlaq tasarrufin, apa merdekakno ne wong sing mutlak tasarrufe. Lahu wilayatun, lahu iku tetep kedue mutlaku tasarruf wilayatun uta kekuasaan, walau kafiron senjan wong kafir. Fala yasihu mongko rasa apa itak min sobiyin saking bocah cilik, wa majnunin lan wong edan. Wa mahjurin lan wong kang dicegat tasarrufe bisa bahin sebab bodoh. Au falsin to bangkrut. Wala min ghairi malikin lan ora sah merdekano budak saking sakliyane wong kang miliki bi ghairi niyabatin kelan tanpa ganteni. Jadi sah asal orang itu mutlaku tasarruf, bebas tasarrufnya, jadi wong akil, balik, ya normal, ya tidak dalam kondisi mahjur aleh, nisah memerdekakan budak meskipun dia kafir. Maksudnya meskipun wong sing miliki budak kafir sah memerdekakan budaknya. Tapi nek cilik wong edan, wong sing dicegat tasarrufe iku ora sah merdekano budak. Saya mau binahwi tak tuka kelan sependapat tak tuka niki sehot-sehot yang untuk memerdekakan apa
budak aktaktu merdekano ingsun ka ing sira. Dadi nek budak dikandani sayyide tuane aktaktuka, aku merdekano awakmu. Maka saat itu juga budak menjadi orang merdeka. Merdeka sudah merdeka, sudah tidak lagi boleh diperjualbelikan sebagainya. Mergo budak itu ya manusia, tapi dia nilainya nilai sebagai apa harta, sah diperjualbelikan, dikekno, dihadiahno, didolyokenno. Jadi kapan karo tuane ya pokoknya tuan kewajibannya memberikan nafkah, sandang, pakan, tetapi dia tidak punya status kepemilikan. Jadi mergawe apa wae, hasilnya dikekno sayyide, dikekno apa tuane karo daukene niku. Kewajiban dauke hanya memberi apa? Makan, minum, memberikan nafkah, nggih, pakaian. Tentunya dalam Islam itu harus diperlakukan secara baik, tidak boleh dibebani di luar kemampuan. Tapi orang iso miliki apa-apa. Mergo kabeh sing dimiliki budak itu menjadi milik tuannya. Umpamane dikon mergawe ngene sapa buruh apa? Buruh ngrakal atau buruh macul, ya wis. Engko nanti uangnya disetor kepada tuannya. Maka yang namanya budak itu tidak memiliki apa-apa. Ngawake dhewe ora miliki. Binah atatuka wa harrartuka wa harrartuka. Mane padha merdekane ingsun ka ing sira. Kafakaktu ya fakaktuka. Fakaktu ya merdekane ingsun ka ing sira dari kata fakku mane mecat, melepas. Wa antau taisriku khurun wong sing merdeka. Au atikun utawa wong sing dimerdekakno. Wa bikinayatin, wau tembung-tembung sore. Tembung-tembung apa? Sore, ceplos, cetha wis ora memper liyane. Ataktuka, harrartuka, fakaktuka, anta khurun, anta atikun. Iku tembung-tembung sore. Wa bikinayatin lan klan tembung kinayah ma'aniyatin sertane niat. Jadi sah juga memerdekakan budak dengan bentuk kinayah, tentunya harus ono napa? Niat. Kala milka, lafat la milka. La milka ora ono milik iku maujud, aula sabila utawa dan iku maujud li ingsun alekan sira. Au azal tu to ngilangi ingsun milki ing milik ingsun angka saking sira. Wan tau tesiku maulaya iku ndoro ingsun. Atau maula itu bisa diartikan apa? Budak sing dimerdekakno ingsun. Wa kadza ya sayyidi, wa kadzalan iku kaya mengkono kinayah ya sayyidi utai tembung ya sayyidi. He tuanku, ala roji mil roji. Wa qauluhu anta ibni utai pengucape wong atau sayyid anta utai siriku ibni anak ingsun. Au hadza utakilah budak au huwa atau ndekne budak iku ibni anak ingsun. Au abi to ba ingsun au ummi to ibu ingsun iktakun iku merdekakno. Jadi ucapan seorang sayyid kepada budaknya anta ibni, kowe iku anakku. Atau anta abi, kowe iku bapakku. Atau anta ummi. Tentunya kalau marang sing wedok itu dianggap memerdekakan budak tersebut in amkana lamun kongang min haitsus sinnu. In amkana lamun kongang sapa rakik min haitsus sinnu saking sekiranya utai umur iku maujud. Kalau mungkin dari sisi umur, wong tuane tuan sayyide umur 20 tahun, budake umur 50 tahun. Kok kondo anta ibni kan ya ora pas. Jadi kalau mungkin dari sisi napa usia, maka itu bisa dianggap sebagai bentuk memerdekakan dengan secara kinayah. Artinya nek diniati merdekano ya merdeka. Atau mungkin anta abi, sampean bapakku, budake umur 20, budake umur misalkan 50, sing duwe budak umur 20, kan ya pantes dadi bapak ibu budake mau. Wa in urifa senajan dikarepo nasabuhu nasabe rakik to sayyid sapa wa in urifa nasabu wa in urifa lan di senajan dikarepo nasabuhu nasabe rakik budak muakhadatan krana natrapi lahu marang sayyid
Bikrori klan ngakoni sayyid. Au ya ibni uta ya ibni. Au ya ibni uta sayyid ngucap ya ibni. Nah, ngucap ya anak lanang ingsun. Kinayatun iku kinayah. Falayatiku mongko ora merdeka sapa raqik fin nida ing dalem nida ngundang ya ibni. Lho, kowe iku anakku, anakku. Anakku iku nyembung anakku itu kan kadang panggilan kasih sayang meskipun tidak kepada anaknya sendiri. Jadi akeh wong nyeluk kowe iku anakku. Nah, maksudnya anakku ya ora anakku tenan, ora anak nasab, tapi dalam arti anak nasab bukan, tapi itu bentuk kasih sayang. Guru biasa kan nyeluk anake cara ngarep ya ibni misalkan. Sehingga bentuk ya ibni niki bisa menjadi sebuah kinayah dan bisa menjadi bentuk memerdekakan kalau diniati. Mergo jenenge napa? Kinayah. Wal irsyad lan kitab irsyad. Walai salan ora ana iku min afdil ikrari saking lafat ikrar ngakoni bi kelawan itak. Wa qauluhu apa ucapane sayyid la'atiku li abdi. La'atiku yakti merdekano ingsun. Hati-hati mau saiku diwaca la'itko. Ne la'itko ora pas. La'atiku yakti merdekano ingsun li abdi marang kawula ingsun fulanin rupane fulan. Li annahu krana satemene la yasuhu maudhu likrarin. Li annahu krana satemene qauluhu la'atiku li abdi iku la yasluhu ora patut apa maudhu'uhu diselehnane qauluhu la'atiku li abdi li ikrarin marang ikrar wala insa'in lan marang insa wa nistukmila senajan digunakno apa lafat la'atiku li abdi urfan ing dalem cara uruf fil idki ing dalem merdekano budak kama tanafta kama fatobi kelama sobat syekhuna rahimahullah ta'ala walau biiwadin sira budak ala alfin ing atase 1000 au bitu adol ingsun ka ing sira nafsaka ing awak sira bi alfin klan 1000 faqabila mongko nrimo sapa raqik budak fauron klan langsung atako mongko merdeka sapa raqik walazimalan wajibu ing raqik al alfu apa 1000 fis surataini ing dalem gambaran loro. Jadi sah meskipun cara merdekan harus menggunakan iwad. Jadi tuane kondong ini. Aktak tuka bi alfin. Saya merdekakan kamu dengan 1000. Artinya budak itu harus membayar 1000. Kau budaknya nompo. Maka budak ini berkewajiban membayar 1000 dan dia nanti statusnya merdeka. Jadi ketika menerima ucapan sayyidnya aktak tuka bi alfin, saya merdekakan kamu dengan sayyidnya kondo apa raqik budai kondo qabil tu saya terima, maka saat itu dia merdeka dan berkewajiban membayar nopo 1000. Atau dengan kata be jual beli bi tuka nafsaka bi alfin, saya menjual kamu terhadap dia merdeka dan wajib membayar nopo 1000. Jadi memerdekakan sah meskipun menggunakan nopo iwad. Iwad niku berarti ada wau ono ijolane, ono kompensasi nih, bayar mana lah. Wal wala utai waris wala iku lisayyidi gede sayyid fihima. Wal wala utai waris wala iku lisayyidi ing kedua sayyid. Kono hadis al-wala innamal wala liman atako. Jadi meskipun ketika memerdekakan budak itu dengan menggunakan iwad, budak harus membayar. Tentunya membayarnya nanti setelah apa? Dia merdeka. Nah, dia merdeka. Atau mungkin budaknya muba'ad. Muba'ad itu ya, nah muba'ad itu kan tidak utuhnya nopo, tidak seutuhnya budak. Jadi misalkan merdeka separuhnya merdeka, separuhnya budak. Nah, jadi bisa ngaten niku. Sehingga budak mubah itu masih bisa memiliki. Mungkin sistemnya muhaya ini berarti ngaten
Karena dia merdeka separuh, mungkin bulan ini kamu kerja untuk tuannya, bulan depan untuk kamu sendiri. Atau mungkin secara hari ini untuk kamu sendiri, besok untuk saya. Itu namanya budak muba'at. Sebagiannya merdeka. Sehingga karena sebagiannya merdeka, maka dengan sebagian dirinya merdeka itu dia memiliki aset, bisa memiliki. Dan itu waris dari nasab atau dari jalur pernikahan. Maka berikutnya yang menjadi ahli waris adalah nopo? Sayyid yang dulu memerdekakan budak, baik laki-laki maupun perempuan, itu warisnya secara asobah. Asobah. Mulane waris asobah kamilan ing budak kang hamil. Budak lagi meteng dimerdekakno. Mamlukatan kang dimiliki yo hamil wa hamluha lan wetengane hamil tabi'a mongko anu topo hamil ha ing hamil ail hamlu dese wetengane fil itki merdekone wa istasna senajan jabanu sapa said ing hamil li anu kandungan ini ikut ibunya sama-sama merdeka. Meskipun Saidnya mengecualikan saya merdekakan kamu, namun kandungannya tidak. Ora sah, tetep sing jenenge kandungan melok mboke dimerdekakno, ya kandungannya merdeka. Asalkan kandungannya juga milik Sayyidnya, tapi misalkan kandungannya tidak milik Sayyidnya, mergo misalkan apa wis diwasiatno apa piye, itu ya nanti tidak bisa ikut. Asalkan kan seperti bagian daripada ibunya. Walau atako lan lamun merdekakno sapa alhamla ing kandungane atako, mongko merdeka apa hamil. In nufikhat lamun wis disebul fi ing dalem hamil arruhu apa nyawa. Dunaha ora kok hamil. Nafkir itu sudah dikai nyawa usianya berapa? 4 bulan. Nek coro nafkiru kan batas 4 bulan. Kan 40 hari berubah sperma, 40 hari berikutnya kedua itu namanya alaqah, zigot tau apa niku. Cara sing biasa diterjemahno segumpal darah. Terus 40 hari berikutnya segumpal daging. Terus setelah itu pada ngancik napa niki sempurna 4 bulan, nih sempurna 4 bulan ini dikei nyawa. Mereka kan 40 bentuk kan rolas 120 nek dibagi 30 kan pinten? 4. Jadi 4 bulan itu baru dinafkhir roh. Di napa? Ditiupkan nyawa. Summanufiqa fihi ruh. Nafkhir roh itu diisi tapi nek hitungane bidan iku ora bulan ya, nggih napa minggu. Biasanya hitungannya bidan niku apa? Ngitung kehamilan kok ora nggih bulan, gawe napa? Minggu sudah berapa minggu? Minggu ke berapa ngoten niku. Jadi nek teng kitab niku teng hadis arba'ina yauman nutfatan. Terus yang kedua arba'ina yauman alaqatan. Berikutnya arba'ina yauman mudghatan. Terus summa nufikha fihi ruh. 40 hari nutfah sperma, 40 hari berikutnya alaqah, nggih, biasa diterjemahkan segumpal napa? Daging atau perkara sing lengket, kempel niku, zigot itu napa? Terus berikutnya namanya apa? Mudghah. Mudghah itu artinya daging sak pamahan. Terus setelah itu ditiupkan nyawa. Jadi berarti nafir 4 bulan. 4 bulan. Jadi kapan kandungan itu sudah nafkhir ruh, maka dimerdekakan kandungannya saja yang merdeka. Walau kanat lirajulin, walau kana men ana sapa hamil iku lirajulin gede wong lanang, wal hamlu te kandungane iku li akhara kedue lanang liya, binahwi wasiatin kelas badhe wasiat, lam yaktik mongko ora merdeka pahaduhuma salah sijine hamil lan hamil biitkil akhari kamergane kang liya.
Jadi wau kan ngaten, ketika seorang sayyid memiliki budak perempuan yang lagi hamil. Budak perempuan itu dan hamilnya milik sendiri dan hamilnya kandungannya, maka ketika ibunya dimerdekakan otomatis kandungannya ikut merdeka. Meskipun dikecualikan tetap merdeka, pengecualian itu tidak sah. Tapi nek bedo sing miliki ibu iki wong liya, kandungane wong liya, wek wong loro. Mergone mau dikai bapak misalkan, bapak ngekei budak ning anak. Posisine budak iku hamil. Iki yo, tapi iki tekekno awakmu, budakku sing wedok iki lagi hamil, tapi hamile kekno adikmu. Jerone wasiatno adikmu. Ini berarti kan beda pemiliknya. Antara pemilik ibu dan janin yang di dalamnya itu berbeda. Maka ketika pemilik ibu memerdekakan sapa hamil ini, otomatis janinnya tidak ikut merdeka karena milik orang lain. Au atako tong merdekakno sapa wong mustarokan ing budak kang disikutokno. Budak ini milik dua orang atau lebih. Bainau indem antare sayyid tomotik wa baina ghasalini sayyid ay kullahu tegese sekabehane mustaqitaku merdekakno min musirin saking wong kang mampu la musirin ora wong kang melarat lima marang perkara aisaro kang mampu sapa musir bihi kelawan ma min nasib syariki saking bagiane kanca sekuton au ba'dihi utawa sebagiane nasib syarik wala yamnau siraya saking ngeten ana wong merdekane budak mustarok budak satu tapi dimiliki dua orang atau lebih budak satu dimiliki dua orang misalkan ana budak siji pemiliknya adalah si A dan si B. Lalu si A memerdekakan budak dengan ucapan kamu saya merdekakan. Atau dengan bahasa bagian saya dari kamu saya merdekakan. Maka budak itu merdeka. Otomatis bagiannya orang yang memerdekakan tadi menjadi merdeka. Tetapi kemerdekaan ini juga berentek marang bagiane koncone yen pancen muktik yang memerdekakan itu punya kemampuan untuk membayari. Jadi misalkan budak iki regane 50 yuto, mana 50 yuto. 50 yuto budak iki sing duweni mustarok sekuton antarane A karo B. A 50%, B 50%. Lalu A kondo marang budake, kamu saya merdekakan. Atau bilang bagian saya dari kamu saya merdekakan. Otomatis corong bayar itu ya iso, maka menjadi merdeka kabeh total. Tapi si A ini kudu memberikan kompensasi kepada si B, yaitu harga bagiannya. Misalkan 50% 20 juta iktak. Jadi memerdekakan ini sombrentek menjalar tapi harus dari orang yang musir, yang mampu. Nek mampu nih sebagian tok yo bayar sebagian tok. Berarti sisa budak ini tidak bisa merdeka secara bayari kepunyaan hanya 50%-nya atau seperempatnya budak. Ya itu berarti bayar seperempatnya tok wau. Berarti budak ini masih ada seperempatnya yang belum merdeka dan itu milik siapa? Si B. Bismillahirrahmanirrahim. Wala yamna'u lan ora nyegah asirayata ing brentek apa dainun apa utang mustaghrikun. Ya namanya sudah fikih histori fikih nopo sejarah. Tapi yo cara hukum masih berlaku aslinya, cuman objeknya sudah tidak ada. Ya mbok nek sendadak ana perang kafir karo Islam muncul meneh ya mbok. Kira-kira sampean semangat melok perang mergo goleki amat wedok enom ngono ya. Wayah ora wani melok perang entuk budak enom wah iki. Wala yamna ulan ora nyegah asirayata ing brentek apa denun utang mustaghrikun kang ngentekno
Biduni hajrin klan tanpa nyegat tasarruf wastiladin. Bidu walayam nausiroyah danun mustahrikun biduni hajrin. Maksudnya ngeten. Ketika yang memerdekakan budak itu punya kemampuan untuk membayar kepada konco sekutone mau. Dia punya uang cash, tapi di sisi lain dia punya hutang, bahkan bisa menghabiskan. Cuman posisinya tidak majur aleh, maka tetap merdeka menaiku berentek. Artinya bahwa hutang yang menghabiskan asetnya si Sayyid yang memerdekakan ini tidak menghalangi siroya. Artinya hukum siroh tetap berlaku. Berlaku tegese kudu mbayari bagiane koncone mau sing gak merdekano sesuai kemampuan. Meskipun di sisi lain dia punya tanggungan asal bukan majur aleh. Wastila dua hadis syarika ini utawi apa istilah niku. Jadi amat iku ana amat mustauladah. Amat mustauladah iku amat sing di apa ya, segame dikumpuli sayyide ngantek duwe anak. Engko jenenge amat iki jenenge ummul walad. Ummul walad iku kapan sayyide mati engko dadi merdeka. Utawi ndadekno ummul walade salajine kanca suton loro. Utawi ndadekno ummul walade salajine suton loro al musiri kang mampu sapa ahad yasri ikum brente apa istilat ila khissati syarikihi marang bagiane kanca sekutane ahad syarikan kal iti kadene itek. Jadi amat wedok miliki wong loro. Misalkan si A karo si B, karo si A dikumpuli nanti dua anak, maka amat ini menjadi amat ummul walad dan si Sayyid sing ngumpuli iki juga waut kudu memberikan kompensasi kepada konco sekutone ya pancen sing ngumpuli iku kondisine mampu. Wa alaihi lan iku wajib ing ngatasi ahad qimatu nasibi syariki utai aji kertone bagiane kanca sekutane ahad. Wa khissatihi lan bagiane syarik min mahril misli saking mahar misil. La qimatul waladi ora wajib aji kertone anak. Jadi maksudnya ora wajib memberikan kompensasi harganya anak-anake mau ummul walad. Aikhis walayasri aikhissati dise bagiane syarik walayasri lan ora brente at-tadbiru walayasri lan ora bentre apa at-tadbiru mudabarno. Jadi amat atau budak yang dimiliki dua orang. Terus satunya bilang anta khurun bada mauti. Jadi amat budak mudabar. Budak mudabbar iku budak sing didhawuhi sayyide awakmu merdeka nek aku wis mati. Berarti kapan sayyid tuanya mati otomatis budak itu merdeka. Budak sing dikandani ngono mau jenenge budak mudabbar. Jadi anta khurun ba'da mauti, awakmu merdeka nek aku wis mati. Lah nek mati dhisik budake ya merdeka dhisik mergo ning akhirat gak ono budak. Ning akhirat gak ono budak, budak ana ning donya. Jadi kapan sayyide mati otomatis budak tadi napa merdeka. Budak yang kayak begitu namanya budak mudabbar. Lagi ana budak siji wae wong loro, si A karo si B katakanlah. Si A kondo ngene awakku mati, awakmu merdeka. Maka tadbir yang kayak begini hanya berlaku bagi miliknya dia. Miliknya si B ora melok merdeka. Jadi wala yasri ora bisa mbrentek at-tadbiru apa mudabarno ngono. Walau malaka lan namun miliki sapa saksun wang swiji ba'dawi ing awak dhewene sahes. Ing sebagiane sahes min aslin saking wong tuwa au far'in uta anak wa in bauda senejan adoh sapa ba'duhu ataka moko merdeka sapa ba'du alaihi ing atase sahes. Kalau orang memiliki sebagiannya piye?
Dadi anak utawa wong tuwa. Dadi ana budak rupa anake utawa wong tuwane dimiliki. Dadi bapake wong merdeka, dadan anake napa Bu? Budak ngaten niku. Terus dituku karo bapake. Ketika sudah menjadi milik bapaknya, anak ini menjadi merdeka. Atau sebaliknya, anak miliki bapak. Bapak ini posisinya budak. Terus dimiliki anake mergo dituku apa piye? Maka ketika menjadi di tangan anaknya, orang tua ini menjadi merdeka. Jadi gak ono jenenge sayyid, nggih sayyid napa niki merdeka memiliki anaknya sendiri, nggih, yang dalam kondisi napa budak. Kecuali memang wau sayyid niku jadi kan ngaten. Nek anak yang dari jalur nikah itu ndak bisa. Anak yang dari jalur nikah itu ketika orang merdeka, baik yang merdeka itu suaminya atau istrinya ketika punya anak ikut yang merdeka. Yatba'ul far'u fintisabin abahu wal ummu firriki wal hurriyah. Jadi urusan pernikahan ketika ibunya merdeka, maka anaknya ikut merdeka meskipun bapaknya nopo budak. Jadi ono anak merdeka, bapaknya rupa budak. Terus dene tuku bapaknya sing rupa budak mau. Ketika di tangan dia maka menjadi merdeka. Utawa wong tua bapak merdeka. Anak dadi budak. Terus dituku ndekne, maka ketika di tangan dia anaknya menjadi merdeka. Bahkan di antara birrul walidain tertinggi adalah seorang anak menjumpai orang tuanya dalam keadaan sebagai budak, lalu dia beli kemudian dimerdekakan. Li khabari muslimin karena hadis Imam Muslim. Wa khara jalan kejaba dari hadis Muslim iku wau la yajziya waladun walidahu illa ayyajida mamlukan fayashtarihi atau fayashtariyahu fayu'tikahu. Tidaklah seorang anak mampu membalas orang tuanya kecuali anak itu mendapati orang tuanya sebagai budak lalu dia membelinya kemudian dia merdekakan. Ini hadisnya napa? Hadis Muslim yang dimaksud. Wa khara jalan kejaba bil ba'di kan ba'd. Dadi ba'd iku dimaksud apa? Anak utawa bapak. Meskipun ado, sing ado niku berarti kaya mbah. Sing ado meneh kapan sisi anak berarti putu atau buyut. Wa khara jalan kejaba bil ba'di lan tembung al ba'di apa ghasan ba'di kal akhidine dulur. Falayatiku mongkora merdeka sapa atau ghairuhu. Terus napa niki? Alai bimilkin. Falayatiku mongkora merdeka sapa ghairuhu atau ghairul ba'di bimilkin nggih. Bimilkin kelawan timi liki wa mangkola miswab ya rabbana atarafna bi annana atarafna wa annana asrafna ala ladha asrafna fatub alaina taubah taghsil li kulli hauba wastur lanal aurati wa aminir raati waghfir li walidina rabbi wa mauludina wal ahli wal ikhwani wa sairil khilani wa kulli di mahabbah au jiratin asuhba wal muslimina ajma amin rabbi yasma' fadlan wajuda manna la biktisabi minna bil mustafa rasuli nuhdha bi kulli su'li salla wa sallam rabbi alaihi addal habbi wa alihi wa sahbi adada tasisubi walhamdulil ilahi fil bad'i wat tanaid. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim. Amin.